Sugeng pepanggihan malih lur nang channelku. Yo channel iki campur-campur. Saiki aku arep mlaku-mlaku nang Candi Klodangan. Yo candi nang daerah Jogja ya, ya candi cilik istilahnya, candi cilik. Nah, iki aku saka Jalan Wonosari, Jogja Wonosari. Bos, kok kene iki aku jikok kiri ya tekan Karsuli. Bar jembatan iki aku menggok ngiri. Nang kene iki aku menggok ngiri terus ngalor bebas. Candi iki ana penjagane. Apa ya, candine ana penjagane. Ya rapi ning nek karo sing Candi Gunung Sari kae luwih gedhe. Ya Candi Gunung Sari. Oke, kidul desa ya lho, desa ana sawah iki. Lokasine nang Kecamatan Berbah. Kelurahan Sendang Tirta. Nah, sebelah kidul kono kae ana Gunung Menoreh. Pegunungan Menoreh. Candi niki nang tengah desa nang daerah Jogja sebelah wetan tepate yo cerak JEC lah, JEC ngetan sithik. Nah, candi niki wis cerak nang daerah kene iki. Akses mlebune dalane cilik. Mobil ora iso mlebu, isane namung motor tok. Nah, iki tekan kene iki, tekan kandang sapi. Sapine kayak ngono tak video. Aku ora ngerti dalan asline liwat ngendi lur. Aku liwat dalan cilik iki. Motorku tak parkir nang kandang sapi. Kira aku njajal mlebu lur. Wah, digembok koyone. Koyone pancen rano dalane lur. Oh, jebule yo ngene iki lur. Ono bapake penjaga kayak sare. Candi ini cilik ngene iki lho. Kaya ono pratulisane Candi Klodangan guys ngono. Pojokan kae terus candi ini ngene iki. Cilik nong kaya blumbang lho ya. Ini ke akhirnya ono bangunannya rada dhuwur sithik ngono apa piye ngono lur jebule ming kaya ngene iki yo tamane wis di rapeni panjenengan terus ono penjagane yo ya memang tiap candi saiki ono petugas saka Dinas Kebudayaan. Ini posisine candi iki ora duwe dalan lur. Randuit dalan motor ya secilik mau naik dalan mobil ram lebu. Oh jare mampu juga kini kiki mungkin motornya rada oke lho rasa memiliki lho. Ini kan ya pas turun udah sadar ya jadi ini motornya dijikui makanya saya ini dipager ini terus di tulisi kae peringatan pojok kae ya dilarang mengambil dan lain-lain merusak ya terus dikai pagar ngene iki. Nuwun, Mbah.
Niki melambah-melambah. Nggih. Bapak wis tangi lur, aku pun mlebu jarene. Kula nuwun, Pak. Niki jenengan sing jaga mriki ngoten. Nggih, iki kali gampingan. Gampingan niku candi napa? Alit ngeten iki. Kalau kita nek rada ageng candine. Samenten iki nggih. Lagi tulisannya sekolah cerak. Sebelah kene ana iki apa ya, kaya sumur ana lho, situs sumur apa-apa. Ini rana banyu nih. Tulisan lagi Candi Klodangan. Mas kau kono kaya kan ada jalan ngulon kaya ketok. Ini rana aksesnya melebu ya. Aksesnya jalan kaki iki. Pripun? Pak kula pun PNS, Pak. Ning nggih sehari-hari nggih kakak. Oh, nggih. Sehari-hari kesehatan. Ini kemarin nggih pun apa? Pertigakan apa napa niku. Oh, nggih sing enggal-enggal niku. Nggih, Pak. Oh, ngri mawon. Nek kula muntilan iki bojone kula Klodangan. Oh, mundilan itu kok nggih. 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 Wong ale candine riyen rada inggil ngoten. Terus kathah sing ilang. Mboten, Pak. Mboten napa. Selone niku perkiraane sing kependem ta iki lho, Pak, daerah niku. Oh, ning niku pun senes tanahe candi. Sanes niku sedene. Oh, warga ngoten nggih. Nggih. Ini orang nonton akses jalan gede nih, nonton gak? Ketutup apa nih? Gini, kalau dulu sekurangnya kan mana nih riku-riku pak rencananya? Apa? Kali ini kalian nih? Nggih, oh dicor nonton gak? Ini kok terus kata sih untuk masalah apa aku nggak sempat aja. Terus Marco, mari ngiriki. Oh. Mari kita ngiriki. Terus yang mriku mboten sida digawe nggih. Sedene liwat. Tahun-tahun iki. Pripun? Saiki kan mboten nambah karyawan, Pak. Dadi sampe akeh sing pensiun ning mboten nambah karyawan. Otomatis enggak nggih tetep double. Pembersihannya juga kurang. Tugasnya paling ditambahi double ngoten nggih. Double nggih. Lah ya rikore iki nggih sami mawon. Ha nggih. Yen taun anu niku kan saben anu sekundaku. Ini nggih lumayan nggih nek pun PNS ngoten nggih. Nggih le ngabdi edange Pak kula Pak. Oh. 15 taun Pak kula. Oh le ngangkat dereng dangu. Dereng 2007. Le ngangkat niku. Nggih. 2007 bisa niki nggih pun lumayan. Nggih monggo. Nggih monggo. Nggih monggo. Nggih. Matur nuwun. Nggih monggo. Ya wis lur tekan semene iki candi
lodangan ya cilik yo, tapi orang ngalah kayak mau situs bersejarah dalane iki lor dalan sing dikeki warga. Oke, matur nuwun wis mirsani videoku ya. Sugeng pepanggihan ing video sak lajengipun. Matur suwun.